kemepret. Iki tari kang pertama ya tari pembukaan wadon. Rumah kena konjotos lho. Iki tari penghormatan hormat kami Bapak Iro panitia. Yo muga-muga sukses uli nyambut gawe. Uli megawe nah iku tetesan nang riku. Kadung sing jotos ndek. Kang nomor loro nang arep mriko wakeh dulur. Ya hormatan yo penonton serta penintin ndek. Penonton lanang penintin wadon soalnya ngempit. Yo aja selak kejaluar sote lempar sampur ke depan apa
muga-muga Dik ana berkah Dik. Awas atuet. Atuet semana ya. Atuet ya awas. Iya. Ya padha nonton ala-ala ya wadon. Dilaksana Dik, nonton. Nonton wadon. Sambiyanto Dik, sambiyanto wadon. Budak sempalaran ana wadon. Enak-enak nanti mumpung adik gore. Sempal wadon. Sambiyanto boleh nak, sambiyanto boleh nak. Arenga loro wadon. Ya gedhe tekan jelas loro. Kare gedhe suarane yo. Lurung cek lurung. Pertama lan kedua wis rampung Dik. Kang nomor 3 Dik. Yo, kembang mentul wadon. Kembang menur Dik. Ayo jon wadon. Iya ora kembang